Kula nek ndek anak Niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargakne wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Ngopo? Percintaannya ya gak sukses. Oh, masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan. Betul. Sing penting karir yang tinggi, wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor satu di Indonesia. Mboten, kula tangkleti, Pak, nyuwun sewu, Nduk Niken. Umpama sampeyan anu golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa, Nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saron. Ning ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah, Bos, Bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Eh, Alah. tak apa cangkemmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan. Kuwi pasal kuwi sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Urip ki iso obah. Kleru, Pak. Nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alif ba ta ana pira? Alif ba ta ana 30. Loh, loh, wah, wah. Ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alif ba ta ana pira? 30. Telu. Loh, kok iso telu? Alif ba ta. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungane nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. Unine. A i u nek Karo urip hubungane. A i u nek diwalik u i a u i a u i. Ra tau ngaji marahe mer gak ngerti. Alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. Nek diwaca A I U. Artinya aku iki urip. Masya Allah. Eh, iso. Plong-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Eh, lagi u i a wis uyo. Ora lho, hubungane urip karo alif fathah, alif kasro. Alif fathah A. Alif kasro I. Alif doma U. Wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya a niku aku, iku iki, u urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Jadi catet, ora paham dicatet ngono. Catet to, Pak, catet to, Pak. Nggo ban Sampeyan goro-goro. ketane bus kapan kerisan tapi lho lho. Wilujeng dalu, alhamdulillah, Mas. Ah, iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Ah. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Nggih. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Ya, Tepuk tangan betul. buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden yang luar biasa. Pak Sarmuji, Mas, dangu mboten Sekjen kepareng. Pak Golkar. Sekjen Golkar, Nggih. Wilujeng rawuh Pak Hadi. Pak Hadi Setiawan, Nggih. Bapake seniman Kediri, Mas. Sapa? Pak Hadi Setiawan Oh, itu. nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi, Pak, niki nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Ah. Lho, sing dilalah niki lho, Mas. Geni panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Hah? Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tau wayangan. Oh iya. Ngendi to? Bu, nyuwun sewu, Bulu Pasar niki sering wayangan mboten, Pak, Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing nganggit penuh dengan tatanan, tuntunan mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar bersih desa dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, B, Eh? sing nanggap sapa? Rakyat kon urunan. Kok sampean kok bingung sing Ora nanggap apa-apa. Semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Ya. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge ana susahe, Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to, Mas? Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe. Bingung golek nggon nguyuh. Lah kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi ramene radani. Niki lho, Sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng-guri truk ri suarane masyaallah ngageti wong, Mas. Mayang Bocah cilik pipis plek ki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas liwat ki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Lah, Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Bu Dwi to. Bu Dwi ku ya ampun. Piye? Pipise kaya wong nyigar keramik. Piye? Begitu mek tek cecet terus diangkat tuh. Alah alah, kowe ra ro, kowe ngonangi mayang karo Bu Dwi. Aku lho, Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini Burini. Nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepuh Burini ya. Tak tute buri. Warunge pojokan kok langsung piok. Piok. Ora, iku jane ngendok apa pipis? Waro mangsamu. Oh, mboten, niki namung gojek. Ini luar biasa dalu menika, Mas. Iya. Wis, mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikantuk berkah barokah, pikantuk rejeki ingkang kathah, duwite lancar. Amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus, Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari dua dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 664. Oh. Waduh, akeh men Apal rondone kula. Kok apal men. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk he. Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket kula kali. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampean ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa, kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa Munir. Kamu sing ora-ora. Nek Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Nah, ngono. Amin. Parikan. Ono patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parikan lho mau. Kula ki saged. Heeh, kowe iso? Saged. Gage parikan sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Kae. Ngono. Pentol korek kae. Manggerian, manggerian. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pasar Muji kok. Nyuwun sewu, ngaten niki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le, kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Oh. Ya ora enek. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tetembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu nek Momo. saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho, iki salat bare jam pira? Masya Allah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat. Alah, Apa? eh, malaikat kok iso ngeprok? Kleru, donga niku bloko suta mawon, penonton paham, bisa ditangkap masuknya, malaikat nyatete ra bingung. Ya wis, aku sing donga nek ngono, nek kon biasa. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Nah, Oh, dongane niku ngono. ngaten niku. To the point. Langsung Lah. to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi, Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Nah, barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu, Pak, peribahasa Peribahasa mengatakan. Dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tomo. Oh, salah kok. Tak Wah, iki. Dalang iki piye dalang iki? Nyuwun sewu, Pak Sarmuji, aduh isin aku, isin. Pak, dalang kondang kok, Bapak Pendidikan kok Bung Tomo. Buku apa lho? Lah aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, Nek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek mboten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah, sampean ki kakek. Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tomo. Eh, kakek ning dadapan lho mare. Ngoten Ki niku. Hajar Dewantara. Ya. Apa yang dibicarakan? Pernah berkata, Ha. "Ing ngarsa sung tulodo." Ha, ing madya Ing madya mangun karsa tut muri. Handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi contoh, Ha? Sing tengah kuwi menehi semangat, sing mburi menehi dorong. Dadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah, dan yang bawah. Ngono. Ing ngarsa sun tulodo Ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungono kupingmu. Rungokno, Be. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus ing Ing madya mangun karsa. Terus terakhir Tut wuri handayani. Sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu, Mas. Kula niki bantah sekedhik. Lho, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2025 loh, Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun Sung Tulodo. Ing madya mangun Karsa. Tut wuri Handayani. Niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. Sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tut wuri golek rai. Aduh. Nggih napa leres, Pak Bu? Aduh, aduh. Sampeyan iki pripun to, Mas? Eh. Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho, kowe wani tanggung jawab. Kowe tanggung jawab Aku lho. wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. Kudu nganggoni. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid Murid harus menjawab. Berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Eh, aku ora melu apa-apa Ora kok. melu. Kula jenengan Kudune tapuk, tanggung jawab lho. Eh. Ah. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo, jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang. Wayang kulit niku enten yaga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe apa ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, eh? Aduh, B, Mas. Kenyataan lho, Mas, iki. Ya Allah, bener ya, Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih, Mas. Ah, belanon aku le, le, Ri. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungokno kupingmu. Ngopeni wong akeh, ngopeni yaga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot. Sanggane Tanggung jawabe gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. Nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan? Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Nggih napa mboten? Heh, Eh, kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako tak iwangi, Pak. Ewangono, Ri. Dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakone Semar Bangun Kayangan, iki lho sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Mikir apa Garapan. Jenenge sanggit garapan. Iso. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. Iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? Meri ya. Sumari. Aku ewangono apa gak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Ya Dik. rumasamu ya kuwi turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sinden samene bisu? Pak B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo, ngakoni mboten? Nek ora ngakoni, jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Gak. Lah nek ngono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk Numpuk bondo. Lah ngono wae lho, kok ket mau brengel-yelan. Alah. Alah, dalang kalah karo dagelan iki Ora rugi. apa-apa. Mri Tinimbang sampean bayaran 300. Yo. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone? Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing Sing ngerti? ngerti. Leres mboten? Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, Kok iso? ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik sik. Maksudnya piye karep? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih. Sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Oh. Iku ati-ati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh, tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku Kudune ikhlas. Sing Ikhlas. terakhir, Sing terakhir? Tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai, Pak niki lho Pak, anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa Iki Pak. milah aku tenan. Heeh. Eh, matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liyane, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan, ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebul omongane bener, Mas. Wah. Iya. Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Pripun? Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. Ya, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi dharma, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiyang menika diwenangake urip teng alam donya, niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah walah, kok dhuwur men bre ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malan sangkan paraning dumadi kiblat papat lima pan Pancer. Pandawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Tongamu no. Kiblat papat lima pancer. Pancer niki Pandawa, Indonesia iki Pandawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan iki banter salah. Peh aku nek pener itu bengi iki. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngundhuh. Tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirna. sirah ngelu. Wah, sampeyan iki jamok Jangkrik. kasepuhan ndledek kabeh to Pak sampeyan iki. Eh, Be. Rene ndile tak griaji dia. Asu. Suwi-suwi kok. Sabar bos, sabar innallaha ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalahke. Eh, tutungno omamu tanggung jawab, Be. Wah, ngertos nggih. Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah bos, bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Eh, Alah. tak apa cangkemmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal kuwi sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Lho, nggih jenengan niku dalang, lho. Dalang niku mudal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah alah lah kesuwen ning kowe iku. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, nate ngaji mboten? Nate. Alif bata ana pira? Alif bata ana 30. Loh, loh, wah, wah. Ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alif bata ana pira? 30. Telu. Lho kok iso telu? Alif bata. Loh, lah sak jim kok. Sing takok sak jim kok sapa? Jangkrik, Oh, berarti alif ba ta tok to. Paham mboten? Sik, sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungane nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Unine. A i u nek Karo urip hubungane. A i u nek diwalik u i a. U I A U I. Ra tau ngaji marahe mare gak ngerti. Lah, kok tekan lagu to Loh, sampean? Alif fathah A, alif kasroh I, alif domah U. Nek diwaca A I U. Artinya aku iki urip. Masya Allah. Eh, iso. le, plonga-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Ah, lagi U I A wis uyo. Ora lho, hubungane urip karo alif fathah, alif kasroh. Alif fathah A. Alif kasroh I. Alif doma U. Wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, U urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Jadi catet, ora paham dicatet ngono. Catet to, Pak, catet to, Pak. Nggo ban Sampeyan goro-goro. ketane Iya. bus kapan kerisan tapi lole lolo. Eh, Isin Ya. karo Pak Sarmuji ya. Dalang mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh, iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah, halah, kemeruh sampean iki. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fathah ba, bak kasroh bi, bak doma bu. Diwaca Babi bu. Tegese babi bu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikrok loro dilawan. Berarti urip iki saka ba fathah Ba, bak kasroh bi, ba domah bu, babi bu, bapak rabi ibu. Oh, lah urutane wong urip iki piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong apa ta keton jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fathah ta, tak kasroh ti, tak doma tu. Artine Ta ti tu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. Dadi wong urip wajibe kudu golek gendaan. Dirungokne tenan. Ya ampun. Wong urip wajibe golek kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama iki plonga plongo. Loh, sampean kenyek Pak Kangko, Pak Kangko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa lho. Omong ngono, omong ngono ri. Nggih, dalang kondang, pencipta lagu kondang, Kiai, kiai, Ustad, ustad. Penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Sik, aja kok ngandalno bapake, nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso jangan dipangan kirik. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal lanjaran. Alah, kacang kacang polong, kacang polo. Oh iya. Lah, terus karepmu piye? Terus maksudnya nyuwun sewu lho, Pak, ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe ki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah, semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Jenengan kali kula padha. Kok Pak iso? Kula niku lek tirakat niku walah. Pak, kula nyuwun sewu, Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit tahun 2015 nganti saiki rong metu, Mas. Mas, eh, Tenan, Mas. Pon bapakmu wis ora ana lho. Eh, bapakmu wis mati, clok oclok. Lho, kuwi mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon, piyang boro ki anak lek wong tuwa wis seda ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. Dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Ayo, Kowe ki. tau apa? Ya, Ziarah ning makane wong tuamu. Impun to. Hah? Tahu Wis, piye? Ngapa? Alah, tahu kleru lho, Pak. Isi sini-sini wong. Kleru piye to, Ri? Lah, niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Ah, Sandirono, Sandirono. Sandirono niki. Ah. Aja ngomong gundul, Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep pakku. Pakmu lak gundul to? Ah. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Ah. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Goblok. Nyapa ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti? Lho, sik to, kok goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho, kok kira goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah, pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane, Mas. Tak dongano sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa, Mas? Jenengan lek sunahe anu Nabi Muhammad lak nggih malam Jumat to? Malam semua. Nggih. Umume masyarakat Robik Wili Bali Wiladaya para kamu maka marobaya di Sohiro. Sing alon-alon alon-alon aku ben krungu. Lha apa? Robik Wili Bali Walidaya warhamuma kamarobaya ni Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa cruk-cruk. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kemis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? Dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya ngono. Aku iki ST nyel rumasamu. Lho, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo Pakku, yo. Oh, ngerti aku. Dul gundul. Ngap tuh. Oh iya kecelek Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Ha. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Loh, malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gurah, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih. Nggih. Kabaku seneng-seneng nderek ndedonga padha karo unen-unene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Nah, Luar biasa Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan piye, aku jote saulan kok saulan nak gelem aku tak pecat. Oh, sing murah, sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut. Wonten pamundhut. Saking menjerani Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Lah Nggih, iki. Pak Sarmuji. Umum musike urung muni diaturke sik. Terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, ki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga-muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin, amin. Ah. Sarmuji Pak Sekjen. matur Wah, izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Karo kowe to kae nang Madiun? Mboten, Pak. Kali kanca kula. Oh, karo Slendro ya. Lali aku. Ayo niki sinten? Ora katakung. Ah, manten mawon. Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya. Wis saka genduk Niken, mengko brandang rono. Ah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ana sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon koyo Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Heeh. Aja koyo anake TB. Anake TB piye? Anak lagi 3 SMP kok wis meteng. Iya Pak. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya 3 SMP meteng ngono. Meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok. Saya Ora berita. Masuk Ri, masuk Ri, masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah Niken, ayo Ken. Ora katakung. Ah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Ah, mergo iki wis diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Ah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Ah, ora 3 juta. Ah, iki nggo kas Dwijo Laras Indonesia. Nggo sik to, nggo sik to sampeyan iki kon kok ora iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didup, didup. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9. 2 yuta dindem 9 kena ora, Pak? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi 9 kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, iya. Dadi paling bagi 9 kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkem. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Mboten Pak, mboten Pak, mboten mawon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung Mas. Kok iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggah wae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat, Nduk, dan Walah, sehat. Sehat, Nduk. Ah. Kempule, Gok. Kang. Meneh, Gok. Kang. Meneh, Gok. Ya. Hur ketekang. Kang. Kumpul ngun. Kang. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargakne wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Ah. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Ngopo? Percintaannya ya gak sukses. Oh, masih dalam pendidikan kok. Mas. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan. Betul. Sing penting karir yang tinggi, wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor satu di Indonesia. Mboten kula tangkleti, Pak, nyuwun sewu, Nduk Niken. Umpama sampeyan anu golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa, Nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saron. Eh, iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten, nek pancen pilihane saron iki tak kei hadiah. Apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, ora. dhewe. Lek seniman ki ya mesine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah alah alah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Ah, cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ah, ta? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, perkara engko jodoh ki nek sing ngatur ki ta. Leres, Pak. Lah iya. Eh, nduk Ken, terus Den. Eh, lara wae suarane kaya ngono ndalek waras. Nah, iya. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo. BTB. Cah kurang ajar. Jare nyapa to? Kaya ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngematke suarane Niken. Nggih, kula niki ngrasani Niken. Rasane apa? Ma nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan swara petit niku. Ah, iya. Apa gak krasa lara ngaten lho, Pak. Ya takon ngono karo bocahe takon ngono. Ora. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes wes wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opname meneh lho kowe kok. Sithik-sithik wae nek. Heeh. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kenapa? Kan aku Omong sakit iki Ojo sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Ah. terus? Pakai resep mbah-mbah. Air embun. Nah, Banyu dikek ning Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09.00 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku Degirol. Kuwi embun niku, Pak Kasep. Gedeg-gedeg padha wae tuku obat ning apotek. Terus. Tapi kan Lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? Syarat. Oh, syarat. Ya anggrek golongane tenanan. Wis sarana. Iya. Ya terus, Nduk Ken. Ah. Midangat ing kang Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong, nek luar negeri, nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000, sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wenehi Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nggih, Nah, ngono lho. didum sing Kaya ngono. adil. Ah, ya wis tak kekne aku sebagai jembatani. Menjembatani, Pak. Menyalurkan. Menyalurkan. Oh, lan MC, terima kasih. MC, Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwijo Laras Indonesia, jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, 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 hebat, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora, ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to? Lah, kan harian tadi kebenaran. Terima kasih, Mbak April, iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki, rezeki, Pak, nggih. Rezeki. Pak Sarmuji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno, matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih, jarik ngono to. Nggih. Pak Sarmuji, matur sembah nuwun. Benjing, Pak, nggih. Alah. Oh, Iya, ndek terus. Ah, ya. Pramitra. Kang si Nulya. Nalaya. Ah. Manut aku, Nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Eh, piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo, Nduk, Nduk, ya, matur suwun. Omong OTB yo, jarike minggu ngarep. Nyamu sing ngengkel ae. Kok iso kok lagi wenehi to. Heeh. Iya, entuk WA saka anu pasanganmu lawas. Syukur. Ayo, Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Ya. Nano nano. Ya, Nduk. Wangi wangi ialah bebagotan manggon jaluk jaluk. Ah. Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Gen dibantu karo ibumu. Ayo, Bu Dewi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Ah. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Bu Dewi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho, Mas, ngempite. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Tur disurung karo dongane wong tuane. Amin. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang kuwi ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo, Bu Dewi, Monggo, Bu Dewi, ayo. Sing bar ngempit aku, ayo. Ya. Hemben. Kon dhuwur, Bu. No. Nah, piye? Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Wah, pemenang lomba Sinden Idol, Pak, nggih. Sapa? Budi. Biyen rung enek Sinden Idol, rung Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge. Ah, bejamu, Nduk, dirabi Bathara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Bathara Kala? Biyen, biyen. Cangkemmu. Ya bagus ngono Bathara. Hemben. Minir ke, Bu? He manuk ing kata omben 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 omben. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Bil. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwijo Laras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan, lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah, wah, wah. Nduk Wanda. Wanda, Wanda. Delon nggon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawas. saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Ah, iya. Ah. Nembe lulus to, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah ning gelaren ndi, apa? Gelaren apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah, bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Wah, Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sopo sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. Beda karo Oh, bojomu. alah. Tak kira lek SK rak sarjana karaoke. Ayo, Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan kan pakan pakan ana. Ya. Han. Kan pakan kan pakan pakan. Pakanono ngono, Nduk. Pakanana. Pancen yo jek perawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Jajar. Urung kelino makani manuk. Eh, ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk rong taun. Nek kan lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh, iya. Lah iya. Ya, Nduk. Ya, terusno. He manuke kuwi atas. Iyo. Kenes wicara. Ala bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Ha. Geser, geser, geser. Ah, iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Dwijo Laras Indonesia. Ah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Blora, Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih, nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho, dadi Oh. wis doboli wingi. Pak iya, sekermu kena nduk kita. Padahal cuwili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih. Nggih, ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Lah tesih perawan ngoten. Lah iya. Eh, Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Wah, delok Iya. cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Heeh. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda, Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jekel. Lah nyapa ngono? Ora kuat belas. Gableh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong nanong. Ya. Ya. Witing klapa witing. Yo sambung sebelahe. Sambung, sambung, ayo sambung wanci jalu yuk, yuk. Kudu iki lho terusane. Ayo rene ben Oh, disyuting. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, Perawan. terus apa jenenge kuwi apa? Mayang kuwi wis duwe bojo. Lah Wiwik ki statuse rondo. Nah, sing arep mok pakakne kami tuwamu ya kuwi. Kami tuwa sapa? Pak Suwadi, Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa kae sapa? Ora, ora. Nek mulai legen diaturi tindak teng balai desa. Kon ngapa? Halah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso nggih tahlil. Kok iya apa ya silaturahmi kok iso. Heeh, aja kayak balai desa, kayak nggon yoga entek kok. Walah, lho iki sindian tambul lho. Wah, Alah. Keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Ya, dientekne Wi. Ayo Wi, ayo Wi. Wah Wi, ya. Eh, Bos. Wi Wi. Ha, wi wi. Sida apa ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh sedih ya. Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ha, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Kuda nyongkang Pak Ansah Panji Tambengi Remoga. Oh. Wong kena pikire. Kuda kalakire. Wong kenya tumale bareng utute. Wah. Kula kok dipun timbali to. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat Oh, nggih. sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih. Nggih, dumateng sederek-sederek Kediri, khususipun Kecamatan Pagu, Nggih. Langkung khusus malih Desa Bulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwi Jokongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah napa teng nek sampun munggah panggung menika nembang Pak. Nah, Ah, anu Mas nyuwun sewu. ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus ora jangkep. Boten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Pak Hadi. Monggo Pak Hadi. Pak Hadi. Pak Hadi. Monggo monggo Cak Hadi. Tindak mriki. Kula rencane para tamu pengentosi Pak Hadi katuran tindak mriki Pak Hadi. Ah. Komplit. Ah. Piyantun nek budaya niki minggah panggung wayang Ah. damel blangkon. Blangkon. Artine? Gamblangke lelakon. Ah. Ah, sing kurang namung jarike, Pak. Blangkon sing apa ki mau artine? Gamblangke lelakon. Ah, uga diarani iket. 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 Iket tegese Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Ah, iya. Ngraketke silaturahmi. Panjenengan Cak TB pinter. Alah alah Pak nek mbok lunas nggih ngaten niki lho Pak. Lancar. Lancar lah Saestu, Cak. Saestu. Heeh. Ah, monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih karo beliaunya lho Cak TB. Nggih. Heeh. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Menapa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadange panjenengan ngapunten Nggih. lali kula Nggih. kali jenengan. Nggih, Pak, kali Nggih. kula. Tali terus sing kaping kalih teng Lamong, Lamong. Lamong kala Nggih. wingi. Eh. Terus sing kaping tiga teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih, Pak. Lah niku sing kula herani, Pak Dalang. Ya. Setiap ketemu pasangannya kok Ayo. beda, namung Nggih. sing pancet namung setunggal. Napa niku? Napa? Pancet gundul. Nggih. Ngaten iki lho, Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten, Pak? Pun kathah. Oh, nggih, ping kathah, nggih. Penanggap Pokoke setia. kenalan lama. Iya. Nah. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh. Kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patan mawon nggih. Maca pajap. Nggih. Mawon nggih. Monggo. Ah, monggo, Pak. Napa, Pak? Maca patipun napa, Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Kula Wah, nggih. Yo yo. Pedemen wayang monggo. Nah, jimatke. Monggo. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah luhur wekasane tinungkula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbok bilih wonten warga Pagu napa desa mriki ingkang saged Bedhek. Monggo sing Bedhek. saged Sing datang. saged niku jawab. tembang napa? Ya. Angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake, bapake nggih, nggih, nggih. Monggo Banang. Iki Banang, Banang mriki Banang. Napa dandang gula napa? Nah, Nggih. sinom napa ayo piye napa? Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken panjenengan Ibu Haji Samuji menika tembang napa? Nah. Monggo, monggo mriki, mriki, Mbak. Nggih. Nah, Nggih. ngadepe mriko Banang. Nggih. Tunggal. Napa, Mbah? Napa niki wau tembang napa, Mbah? Tembange napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Nek tembange nggih kula lak maca pat. Nggih. Naminipun. Artosipun ingkang dipun karepaken. Judule Judule. Mocopat kan kathah termasuk tembange napa ngaten, Mbah? Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa angge orong-orong. pucung, Ojo. pucung. Oh, niku. Leres mboten Pak Ji? Panjenengan kang saged semerep. Salah. Salah durasipun. Salah? Nggih. Wonten sing saged, monggo. Ah niku niki. Ah mijil mijil. Mijil. Ah, niki niki. Niki monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umbene melu wayangan. Mboten werdine to, Pak. Mboten tembangipun, Mbah. Pangapunten ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, Oh, atas. atose, nggih. Nggih. Ah, wes alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Wah, Ah, tetap dapat rezeki alhamdulillah. Bucange Dalem, dalem Pak Ji. niku wau. Nggih. Rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti Nggih. kudu Antap asor. Antap asor. Nggih, nggih. Wani ngalah Wani ngalah luhur wekasane. Luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul, betul, betul. Nah. Tinungkula yen dipun dukani nek didukani Kendel. kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiyang alit. Nggo. ngaten. Pitutur kangge tiyang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? Pun, Pak. Nah, kinten-kinten wonten mengke sinten ingkang saged nebak niku tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke, Nggih. oke. Siap, Ah, siap, siap nggih. Siap. Ayo perhatikan. Ana pacapanipun adi guna. Adigang adigung. Yang berani maju langsung maju, nggak apa-apa, satu orang, satu orang, ayo. Sapa? Oh, niki. Pak niki lho, Pak. Niki, Pak mriki, Pak niki. Pan Sejak- adigang. Pun teng mriki riyen, Pak. Nggih. Idang adigung panesti. Adi guna ula iku telu pisan mati sampya. Ah, niki tembange jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa tembang? Gambuh. Ah, leres. Ah, Nggih, kula paringi leres, hadiah. Pak Sarmuji, Pak Sarmuji matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Said, Said. Nggih. Wis seneng bojone nggo asok mekar sesuk. Nggih. Niku wau tembang Nggih. kagem tiyang ingkang gadah pangkat, Sedikit kemawon. gadah derajat, Oh nggih. gadah keagungan, mboten angsal adigang Kang Adigung lan Adiguna. Ah, niku wardine tembang. Dadi panjenengane iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Padi mangga padi nek badhe niku sing niku lho, Pak. Tor monitor ketua anggota Malaku, Pak. Lagu saiki. Pak Adi ora iso. Ketua niku lho, Pak. Kula mboten saged nembung, Lah. nembang, nggih Nggih. mboten saged napa namine nyanyi. Nggih. Terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar Nggih. sing sregep nyambut gawe prau layar. Prau layar. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng nggih, Pak. Nggih. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya ya. Pinter Pak Dalang ben nyawere akeh kabeh. Ayo mangga. Matur Monggo suwun. Ibu-ibu. Mbak Nggih, Cempe. monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngopo? Garap gamelan plus musik. Ya. Musiknya Mas, musik Mas. Ya, ah, ya. Buka saka keyboard ya kena. Oh, ngono. Ah, prau layar. Yo, coba kaya ngopo, Dados? Ayo gandeng bari wae. Esok-esok nyambut gawe. Ya, luar biasa. Hebat, hebat, Ya. hebat. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo, Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya apa dene mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Nggih. Wilujeng dalu Bu Cangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun sesideman, angka kalih sarung jagung. Saking Pak RT 11, nggih, Joho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap, siap. Ugi menika tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Oh, ada KPK. Nggih. Mereka Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyuwun lelagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Ah. Yoga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, ah. Saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lelagon sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ah, ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor kepara rawuh rene. Heeh. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ah, ya. Coba diaturke sesideman full gamelan. Monggo, monggo, Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi adoh-adoh Jakarta tekan Kediri no. Si. Oh, ngono ah. Sopo nih lho, Pak? Apa iya? Sapa? Lah iki sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka iki, sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Ya. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk, Li. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Heeh. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. Gender saged. Genderane we merah putih kok. Dwijo laras sing Ah. kena tolok ukur krawitan tenan. Amin. Amin. Nyacat kualat maido plunga-plungo kok. Ah, Hati-hati ya. Hati-hati. ya. Sing mau sing rong nembang anu, Wanda, Wanda. Nah, ayo coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya, ya, ya. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitane. Niki Mbak Angel nggih. Hah? Tesih sekolah to, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa ISI Surakarta semester 7. Wah, alhamdulillah. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Ah, ya. Sukses, sukses. Ah, ayo Be, bawa nang Be. Loh. Wiwitane. Kula. Eh, Be. Ah, ya. Ya. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Mboten gandreng ya pedhot lho ya. Ah, ya. Toprakan ngono kae lho, Bit. Wiwitane handerek sang peke Ah. Diajeng Wanda Dalem Mas Tete. Oh, teko kuning papan kene ana limang perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati tembak. Priya bagus Kang kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Ya. Ya ganti kowe Wan. Ya. Bendara Pas. Bendera terus kayung selendang kuning ya. Selendang kuning kang saking wukir. Swara kurang pramana ning wase SA ning wasesa ngungrum. Bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono ah, ora kena diporsir suarane genduk Niken. Ya. Ya. Sane Niken wis ben sehat sik. Ha. Angungrum marang angungrum marang bendara Tiah Tiah Sulistya pijer ngincangake hale Taman Kendang, Nduk. Ya, Nduk Angelia. Heeh. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung Dwi Jalaras Indonesia. Yo. Terus tresno sesideman. Ya Nduk, buka celuk. Ya. Luwih becik patenana timbang bepisahan. Rewangi samudana marang kulawarga Kiarawalan Praputra liwat. Ya yong. Nadyan bocah lanang kadugan rimbong jiwa raga ku tak kurang kahormatan amrong rubah ngarepi yo. Ah. Engko pas dangdut men direwangi karo genduk Niken. Oh, ngono ah, ya. Luwe ya terus. Urip ana Luwih becik urip. Kutha gedhe kowe tak tukake. Ya, Nduk, dangdut no, Nduk. Ya. Niken Salindri jumeneng ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Tuh. Kur. Luwih becik paten lanang timbang pisan. Lewat Monggo kowe bocah kula nadyan bocah kula kabugan rimbong jiwa raga ku tak kurang kahormatan amrong rupa ngarep pinjong. Ah. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake memasak isine kowe apa-apa wae senajan sesideman mesti Yo. Ah. Sambung Nduk Niken Salindri Mas TB karo Monggo, Cak monggo. Meri. Siap Pak Kangko. Ah. Nggih. Wonten Nggih. pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing Ya. disuwun. Ah. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat gethuk ya Pak. Ah. Nggih. Ya. Getuk rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Cahayu? Gethuk, gethuk. Oh, gethuk. Ya. Rock and roll wani? Ya. Kuat. Hati-hati Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana telak? Kita di bawah saja karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah. Zah. Ah. Ya. Besok langsung kemana, Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Derekne panjenengan ngantos mangke. Oh. Oh iya. Derek melu nih. Tak kira melok aku, tiwas aku kaget. Getok ya, Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri, meri. Meri, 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 Duk. Meri anak bebek, anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban, Tuban. Oh, Tuban. Oh, oke. kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ya mau malah harus diarani kayak Pak Igen. Heeh. Toh, mirip Tapi pasaran. versi Versi anu, versi muda. Ya. orang Ora ya. Eh, sasa kakak ngomong Git. Ayo nang nebak Git. Meneng Git iku Git. Bagusi we Git. Ngene Gus Idam. Gedhe Dek ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Ini Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesakne lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Oke. Iya. Aman? Aman. Aman. Oke. Kalau era kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun-embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock full and roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Iya. Dek Niken. Nat anu. Ora pas lho keyboardmu karo gamelan. Ora pas. Sore-sore padha ayo kanca padha dolan rene-rene Gethuk. Asale saka telang Mata ngantuk. Iku tandane apa? Gethuk, Nduk. Asale saka telang Yen ra petuk. Hatiku rada gelap. Ojo mas, ojo ngono. Yang kedua, rock and roll. Janji aku mengko. Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene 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 bebarengan, rame rame, hei dadah. Kai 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 kai, rambulane, hei bersama. Gethuk. Asale saka tela Mata ngantuk. Kuwi kuwi tambane apa? Alah alah gethuk. Asale saka tela mas. Yen ra petuk. Atiku. Tepuk Niken tangan. Salindri Salindri. luar Aman ya, aman ya. Aman, aman. Aman, Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak nek ada nyuwun. masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas. Profesional. Masya Allah. Heeh, buang rasa sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning omah itu panggung iki los ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok neng panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin bareng munggah panggung ngadep debok ngisor blencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki dhewe bungah, Pak. Alhamdulillah. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban ya Pak nggak profesional. Lah, ngono lho Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, Pak. Seni itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. S. Opo nek? Malah. Dagelane ora Pak Gareng. Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhute iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Arep ngaturke apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Coba. Apa? Gerejakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, Grajagan. Bapak. Gubuk Asmoro, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh, dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ndak iki? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, ah. Bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu disien men. Heeh. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Coro. Lagune Ro, ro. Kusuma Wijaya Gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ayo. Yo, coba kaya ngopo. Ayu sangrena Kusuma Apa, Pak? Luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya, pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lek omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru, jeru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Heeh. orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kenapa Kok lucu? disusul karo dulurku wae. Begini Pak. Walah Itu, Sanju itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Sapa? Sanju. Sanju. Ngadeg sik Sanju. Ngadeg sik ngadeg ngadeg. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Iya. Sapa ngon rene? Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora ora ora. Wis ning kono ae ya, Ju ya. Engko mantuke bareng aku ya. Iya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne tumbal. Iya iya bener ya, es. Ning alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek kamu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut bapak manut. Manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak.